Hadirin yang terhormat, kita akan saksikan penampilan trio Codot. Orang nyanyi rapatek. Iki totoe jeneng nama binatang tuh akan mempercepat terkenal. Trio macan, Codot ki, trio Codot iki kewan paling gragas durung mateng bareng wis krokoti kok. Ayo siap-siap semua. Semuanya siap gerak. Manut. Lencang kanan, gerak. Polwane. Polwan. Aku kesurung teroton. Pak Win sing tenan dan nyiapke iki, siap gerak ngono. Duk cek. Apa? Cek cek. Cek. Ngadek cecek. So. Apa? Ngaso. Aku langsung. Cek cek. Apa? Kilwokat. Apa? Sikil kiwa diangkat. Alah-alah, wong bahasane ya ora ngerti. Wis iki cara Jawa. Wong nyiape gur ngerti dakne dhewe. Manut komendane leh. Ngentuti. Eh, apa kok ngentuti iki lho? Sikil tengen nututi ya ya goblok ora mudeng-mudeng lah. Alah. Ngentuti. Leh. So oh, so. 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 Ngasuh. Ngasuh. Jek. Jek. Aku ganti. Oh iya. Mokong. Eh? Mokong ke apa? Demok bokong. Wah, ora ngerti. Bokongnya dhewe kok ana kancane. Ujare mokong. Yo demok bokongnya dhewe. Mokong we ngono. Jek. Leh. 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 Iki apa? Diseleh. Jek. Kel wokat. Kil bokat, sikil kuat diangkat, kilo. Ngentuti. Ngentut, eh? Piye? Nggak ngerti tau anak tengah nututi. Ngentuti. Gulung. Wow. Apa ki? Lagunya lewong, wah bodoh oh. Banget ini. Raso. Apa ki? Aku raiso. Musik Mas Eko, masuk! Oh.
Kudu ati rinten siang dalu Cibalakaji koko belau jajal leg gareng baca bang matur nuwun Cibalakaji sapi dong Cibalakaji koko belau Cibalakaji koko belau diamput panjangan gue ini lagi lolek ini lho kurang adil rungok nih Cibalakaji koko belau mantep ayo kono gilo dan nabok iki sing mantep. Cibalakaji kok blok. Kuwi ora mantep kuwi sing anugraha kuwi. Wah, wis. Aku ngene ora usah diringi yoga, golek siji wae. Apa? Diringane siji. Serah terima mik. Sabdo pandita ratu. Bar suara neng antian. Aku mas aku angker kumpul kue kok ku mati dan. Ku mati. Urep lo urep. Oh ya berarti cangkemku sing mati. Dulu cangkemmu lek karen lek. Cangkemmu dewi. Jadi cangkemmu mati. Gih Pak Narso. Pak Narso sampun. Ada sampun. Nubun sampun. Atur nubun. Nonton kirang lepatipun nyoba. Menikah Mas Gareng, Mas Tejo, Mbak Aki, Mbak Eka. Sampun merampung, sampun merampung, kula pun nilai tulisannya pun kuku sing tupo kumelon dikat tulisannya tripping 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 Mas Tejo kan gareng tripping tripping enak lho, gureh apa? Ojo diganggu toh mesake nek padha ngarep ngendikanku do tipidanget ki ojo diganggu. Nek ora ana wong jane kripik dadi edang waton rata. Arep-arep ngono kuwi. Murih lakone lakone bisa kecandang. Nek Pak Narso kok do meneng. Ya kok meneng iki ngendi kok meneng omong ae. Ayo awake dhewe leren golek kripik ning mburi yo. Ayo nduk padha sowan nyang Bendoro Putri senak diantu-antu. Cripik gedang, cripik telo. Pak, kula pamit riyen. Cripik edang laton roto. Pareng, Pak. Ya, Yung, ayo tak derekke, Yung.